Lir sapating sun tumiling anggulati pospito ingkang medemendah kang warni mitering taman ok anon sekar warsi kumanyut ing tias boyo tot satukro fahmi iku munda tuwa munda ayu kalamun sinawang saya nang semake ati mongko pahmi pasindeni indah lara penjenengan niku kok pinter sangat to Mas. Iki kandhan niku aku mbuh anger ketemu Mbak Pahmi. Lah nggih ngeten niki lak gawean ati kula gogloh. Mangga. Gubur makani. Sesi deman pun aturaken monggo. Ngejak sesi deman to jebulane. Nggih ya ora apa-apa. Awan-awan niku sesi deman niku metu awan ya penak, metu sore ya penak, bengi nggih penak nggih to. Nggih, iki dasare ya ketemu perdana karo kanca-kanca Indah Laras mliginipun Mbak Fahmi. Nggih. Mugi cocok nggih Mas. Cocok banget nggih. Lowe bete paten mono timbang papisan sang tiakan serestio tak rewangi samudono marang kulawarga kerewolan to putra liwat pincangi alismu kuwasa bendang rasani atiku nantian usling serius waku aku isih mampu ngelatini bocah guno nadyan bocah guno kaduk nyirin
persindian kondang. Kondang rong. Amin. Pesenene Pak Anom Suroto niki nglerek datang pesenenipun Pak Bayu Aji. Nggih. Angger nonton slip streaminge Mbak Fahmi jane elok tenan. Matur nuwun nggih Kang Mas. Kula okay. Nek dilem wonten niku terus anu mengkorok nggih Mas. Mekrok aku Mas. Lah nggih. Jadi menika langgam sesedeman menika nggih katur dumateng Pak Herno, Pak Lurah Sepuh, Pak Bayan, Pak Lurah Celep. Kalian wah wow, Pak DPR, Pak Tuhar, napa sampun kundur? Pak Tuhar ya, semanten menika sasmita kang kula tampi sampun kundur, Pak. Oh, ngaten nggih. Kalian sedoyo ya tamu nggih, mboten saged disebat setunggal mboten kok setunggal. Nggih, jan niki. Mungkin nek teko jam 3. Tamune wamber meleber kebengi sasono parikian. Monggo dipun telasaken mangke langsung sang pakurmat para tamu kang sampun kepareng rawuh monggo. Nggih. Urip ana kota kiti nuwun Mbak Fahmi. Pahargyan ing hari niki Pak Suwanto lan ingkang garwa netepi labuh dar mane karawitan endah laras sinden tiga hantu poro tetikaning wus kasti sami ngagem klambi kuning. Pripun Mbak Diajeng? Podhang. Diajeng kula matur. Angger mlebet laladan Sragen niku bebasan niku kula bebasan matur griku. Lah iki suwantene malah ngalah ke MC-ne. Pak Lurah Sepuh menika tus-tusing. Oh, Pak Protokol senior jebule malah. Nggih, Pak Protokol ya Pak Lurah. Nggih, namung kangge jaga imbuh ngaten ya. Podam kuning duwetke mawon. Nggih, Pak Lurah. Haten matur nuwun. Monggo terus. Jadi datang kentun saking keluarga Kang Mangku Gati, monggo. Salah setunggal kemarin jeneng meranti desaken foto kalian pengantin sekalian menikok kinaryo gemeni wedal. Ya sebisa malih menikok saking pangom yong pengantin sekalian Kang Ijil saking sirap kedawung bepilih dereng purno moko sakit kalah jengahkan lagu berbiin setunggal bapak setunggal kasubun nyangkatan gading sampe darjo paring tapeng di kota estu lumantar koto sarengan awet yang ajak kulomau sampun kulomau sporo-poringnya keparing nindakan boto kalian pengantin sekadar monggo mereka sebatan di setio kulau dere akan dulu mantap dulu. Thank you.
Teko kaki wang lian yen si podang andut tetati keberan tunggal bubung dipun kecelakan tak seranan ni sona pikat puluting bendo endah laras Sampai
mung katon katon aja lali pawalengmu. Indah Laras juga kadir ya sebab tuh tinggi yuki Wilujeng Laras ini jemputan kemarin. Saya
Thank you.
manuke manggung awan-awan. Nek awan-awan itu nek njaluk napa ta Pak De? Eh? Njaluk mie. Lah nggih seger nggih Pak De, njaluk mie ya De. Sing Pak Ketua randah, randah. Gadah kutut kaya ngono iki terus pripun, Dek? Hah? Kutute Pak Parno. Lah nggih ngayer kaya ngono kutute awan-awan. Ngayer. Hah? Iso, Dek. Oh, kutute jenengan para esok manggung e. Ya ampun, para erok. Para esok kang kempule manut karo aku gampang no ya tak potong no ora manut potong kutute Topah jane lok ora kaya wane iki Margiyo Putra kakungipun bilih Bapak Suwanto sekalian Ibu nyuwun tambahing donga pangestu mugi ngandhet perlu Bapak Suwanto para madyosana tasamangga karahayen kawulu jangan ketentreman tin bena ing godha rencana Allah tenaga bejo ing kamulyan putra kakungipun paring ketenger pahmi kaya pesindene oh ngaten pahmi Akbar Ramadanta oh injih alhamdulillah temantene Fahmi pesindene nggih Fahmi nggih kumpul aku tang ketularan dadi manten mantene kakung ganteng wadone yayu nduk cahayu sosok wadhe kendhi cocok rasane ati rek kaya kaladangan sing menika Margiyo Putra kakungipun Bapak Suwanto. Alhamdulillah. Monggo cahayu dipun lanjut. Injih. Monggo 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 Mangga. Aduh, malah kewek mriku iki cengkoke. Go mangga, mangga, mangga.
Kutute sinten engkang di manggane menika kutute Pak Kardi nduk Cahayu kutute Pak Kardi Heeh rada greng ngono lha napa nggih sugeng haramoh Kardi. Ya Pak Kardi. Bapak Kardi sing bagus dhewe. Aja nelok tenan. Sinten Mas? Pak Nardi. Pak Nardi, Pak Nardi mau apa Pak Nardi? Pak Tardi. Ya ampun tak obeni terus pura kelempokan kutute engko. Ben kutute ben beser tak obeni terus. Aku ngerti. Kutute Pak Tardi ata. Rodo anget, ya ampun, kutu teh anget, bar dinggo apa wingke? Ngomben mau lo ngomben, ngombe anget mau lo, ya ampun. Lagi sing buri malah geger, sing tak takoni Pak Tardi kok buri geger. Tak makani nek noben anget, tak makani ben anyep. Pakaian dipakani malah deletek malah dipakai pakaian akan pakan pakaian
mano opo kuwi? Mano blekok kuwi kutut. Pakanan kutute sinten sing dipakan, Pak? Kutute Pak Parno. Kutute Pak Parno. Sing pundi kutute Pak Parno? Yantune. Halo. Wonten sliring wetan. Oh, wonten kiring wetan. Berarti tak pakane kok ngiringan iki. Wele ndangele. Nyuwe rada nganggo nola. Kesti. Iki Pak Ketuae celewa-celewo. Pak Ketuae lagi tabuk iki. Langge to. Ketuae kan lagi bad mood. Sido kutute Pak Parno niki, Pak. Nggih, setuju lho nggih. Wah, mang anu buke lho nggih, mang ngurusi buke lho nek buke duka. Nggih. Buke pripun? Pake buke kula sanjangane. Oh nggih, buke mengki disanjangi nggih. Mengki lek buene anu duka mengki malah kenyawer. Nggih. Nggih leres niku. Nggih leres. Monggo. Kutute paparno hatta pakan pakan mboten marek kulino wi kulino do kondur, ngo kondure bareng gamelan pokoke kudune. Manuk kuwi manuk mprete arep dipakani. Manuk mpret. Lah malah gampang niku. Cilik. Nggih. Mengke nek ngombah dikopyok ning gelas ngene wis cukup. Mpret aja cilik. Gelas sapa? Wis teko gelas bareng opo? Pak sinten, Pak Lugi yo. Nggih monggo. Oh nggih monggo alah dipasrahne. Ora dicepet kemawon. Oh nggih nggih, tak cepene yakin yakin. Wis kari dhewe trae. Haduh.
wong bagus Pak Lukiyo. Alah, titit cah, titit. Hawa sembah nuwun karawitan. Wah, endah laras iki lalat dan gembong. Wah, jan enak tenan. Menika suka parisuka suka mangan suka sukane manah. Usipun keluarga geng dukuh miri. Nggih, arasipun ah kepenak laras nggih. Para kanca-kanca ing sampun kepareng rawuh. Panjenenganipun Bapak Sungkono perancang busana wonten ing ladan Jambangan sampun kepareng warawuh. Menapa dene Bapak Markun wonten ing sisih wetan keparenga nyaket parigiyen nyaket panggung. Monggo dipun gayengaken. Monggo co dipun srepek metaraman Bapak Suwono kersane rawuh. Bapak Suwono, Bapak Markun keparenga nyaket pepanggihan. Sally.
monggo Bapak Suwono. Bapak Suwono monggo dipun aturaken mrengayengipun ing kalodhangan siang menika. Semoga katur dipun sragenaken mawon monggo.